Turi Mbak Mimin karo Mbak Apri sik kene. Ayo wis wareg kok kon rene kae. Ketoke wong wedok mangane dokoh. Lah ya ben wong ya masa pertumbuhan ya. Oh anu merintis kok. Mriki Mbak, mriki. Kudu tak takon. Tak dangdut gendangane jagal mega jogetane aduh wis cukup kandhane dadi sanenge sampe variasi era kadewani aja nonton samonika siji loro telu papat sikil ngget aja nyaro ramane rada berjajan samu aja kang selute kabak jajan mega tanpa jan piye loro iki wis dadi ikone Klaten Mas Gareng. Betul, kudu mengakui bahwasanya sekarang mereka tuh eksisnya luar biasa. Cek, Pak. Jalmotan kena kiniro. Ring aku senengku mereka berdua selalu menjaga kualitas sih. Ora mung sak-sake. Macak we ora gat lho. Kadang lah asal temem ora sak kemayu. Matur nuwun jenengan ngelingke lan ngemong kula. Nah, tadi jenenge tontonan ki ya kudu sedep disawang. Lah iya no. Wong mulane nganti keroyo-royo ditimbali ki ra mesgo eneng nilai plese. Nek ngantek ditimbali kok malah ora gawe cuwo kok ya kudu ana nilai plus-pluse. Sok kadang kala ten panggung niku sok mergo euforia penonton wis kula kadang kok sok keladuk ya panjenengan kudu gondeli. Oh mimik rada kemajon. Panjenengan yo ngemut kok ora malah njlomprongke. Sedengane kula dianiaya kanca-kanca panjenengan malah melu ngebomi kula ya Dedek mudah terluka. Malah Dek. Mulane ngene lho. Ngene lho Dedek. Tak kandhani ya. Kok Dedek iki cilik. Iya. Lah iya jenenge anu napa nek wis ning dhuwur panggung ki samat sinamadan daya dinayan. Ade jadi ikon Klaten ya kudu mrumusike Klaten to. Harus. Penyanyi ngendika ana lurik pedan. Pedan. Ana batik bayat. Ana konveksi wilayah Wedi. Ana apem wilayah Jatinom. Lan sak pitur ana payung juwiring. Lan sak pitur kan produk Klaten. Pak payung juwiring iki sing kepiye? Payung sing saka kertas. Kertas kae lho, Pak. Nggih, Mas. Nek panjenengan ngersake monggo. Lho, Pak, lho. Kuwi kena dienggo hadiah lho, Mas. Iso dienggo tari payung. Ngerti ra? Dienggo hiasan dekorasi. Dekorasi. Teng garwa rak perias manten to. Iya ning kiwa tenger anggo payung kaya ngono kae to. Lah pasane napa jenengan? Biasane dicepke ning tengah-tengah kuburan kok. Wah, jan wong kok do ngalep atiku. Mboten niku rak ya mung betul. Nanti kalau saya mampir, nah contohnya saya digantung-gantunge iki kan. Iya, betul. Pangerti aku wingi ning Jumirin, Jumiring. Jumiring aku tuku kuwi ya tak dekorasike ning kampungku, RT kok le. Oh, RT. RT yo baku lho, Pak. Ah iya no. Ngene Pak, ngendikane Mbak Limboh Mas Bayu, Mas Petro. Petro. Kalau wong ngendika nek ora mung ngandalke saka lengo. Bakale rak yo entek. Mula sing dipromosike iki ya wisata. Ya kuliner, ya kesenian. Betul. Sing iso mbantu nggo ngisi kamardikan ki lumantar pembangunane bangsa piye. Nggih. Klaten ya duwe apa? Kutha Klaten katon endah ngresepake. Para warga makarya saben dinane. Putra siswa padha sregep sinaune. Guyub rukun ing tembe kanggo bangsane. Tumandang bareng maju ayo kancaku. Amar sudi meh katen kuncara edi. Ing perang kamardikan Klaten pranyata. Kutha juang kepurun dadi seksine. Apa wis pirsa Jombor rawane. Apa wis pirsa cakra umbule. Apa wis pirsa ndeles asrine. Ing sasi Sapar
tinom ramene. Lho, menika ya destinasi wisata. Mang nembang pisan kas dadi tabu gamelan ya. Nggih. Coba. Ayo Slendro, ayo ngetutke suarane duo selipan iki. Oh. Ya. Maka buka celuk di irama seger. Ayo, maka ayo. Kutha Klaten katon indah nesebake para warga makarya saben dinane putra siswa padha sregep sinaune guyub rukun ing tembe kanggo bangsane tumandang bareng maju ayo kancaku amar sudi mrih Klaten kuncara eti ing barang kamardikan Klaten pranyata kutha juang kepurun dadi saksine apa wis pirsa jambarawane apa wis pirsa cakra umbule apa wis pirsa gelas asrine ing sasi sapan dina rame Alhamdulillah. Apa wis pirsa yen mimin lanang sejatine? ana meneh destinasi apa wis pirsa nggir pasang jembatane Apa kuwi? nggir Nggir pasang pasang, daerah wisata Merapi, alam. wisata alam ingkang Kuwi dipun ngerti. resmikaken Ibu Megawati Nggih, daerah ngendi iki? daerah Kemalang Oh, Kemalang. Nggih, nggih, Wah, mriko. aku keliwatan urung tau rono dhewe lah nggir menika hebat pasang. menika lambe Nggih. Wah. Kula niki ayo kita galakkan destinasi wisata Kabupaten Klaten. Inilah pentingnya seniman dalam arti ya sok-sok mensiarkan apa yang ada di daerah. Nggih, sesuk sing enong rak tanggapan campursari to lagune iki kudu ditokke. Sawung galing esuk nek main kudu ditokke lagu iki. abot le semedi nek mriku Lah iya Kak. ngantuke kabeh ya bacutan Mas ning mosok ket sore turu sampeyan Ya ora lho, ya ora mungkin no. Wah, Mas Rinto. Oh ya. Dadi jenengan ki sindane Bu Fahmi ya tetep semangat, sindane Mimin Apri ya semangat, sindane Paribasa Budarsini ya semangat. Ora sindan, nek ora sindane kaya aku marake ngantuk. Ngono ki aja, ngono ki lak ya. Nek kowe ora kok. Ya nek heeh nek kuwi. Wah, gayane Sing gayane. monggo keparengipun. Nggih, niki wonten Nawala kathah sanget Dipun nyuwun maos. pepiling kalian Sri Huning. Saking Mas Jumle Monti kalian Mas Arianto menika SBA. Nggih, matur nuwun. Oh, katur Mas Jum kali Mas Arianto saking Pak Bambang SBA Semarang. Oke. Nggih. Diaturke pepiling sik. Pepiling, yo Mbak Rizky, Mbak Fahmi karo Mbak Dita jumeneng rene. Ya. Genempe papat Mbak Apri. Oh. Nggih. Tak pilihke sing elok-elok. Papat iki tak pilih sing elok-elok. Mbak Apri, Mbak Jeru lho. Dita. Nek dirasa-rasake kok jeru ya, Pak. Jerune kon ngendi? Papat sing elok. Elok. Dadi aku ki bosok. Ora, sampean ki spesial. Pama kula dikatutke nggo kembangan ra nggih apik. Cara Spesiale nggih napa? Lho, lah ya anu no, genah apa Pak Suryane ya ayu orang gua. Aja nganu lho, iki ngene ambak-ambak ki sok 2000 apa ki 2020 kanggo lho calon iki. Nggo apa, Mas? Loh, lah saiki mobil listrik sok ben yo ki yo cas-casan iki calon iki. Robot kok iki Mas. Ya ora kok ya. Upamaku gelem sindan munggah sore. Dita, Rizky ki ora manggon ning kono. Sing cerak Mas Bayu tetep aku. Nggo kembangan ki aku iki ora kanggo nek aku gelem nek kan Iya. aku wonge jaga Aku ngerti riwayate Bayu biyen selirane ya kaya kowe iki. Upama gelem munggah sore mesti lungguh Mula kono. lungguhe mesti cedak. Nah, sapa nek lah sing nyangga kotak sapa nek ora dek. Kok nyogo kotak. Jadi aku nggo simping. Monggo. Kuwi kok eneng iblis di tengah-tengah widodari. Oh, kerasa ta
jenengan. Aku ngerti pokoke aku ya pelengkap penderita. Ya ora ya. Ah iki nyanyi apa ki? Pepeling dibawani sik. Sing bawa wiwit saka kono sapa ta? Rizky. Ah Rizky. Yo, wasita di saking Prawinasis. Wah, Mbak Rizky. Halo. Panjenengan iso ta bawane? Saged. Yo 100 nek iso bawa sik rene. Alhamdulillah. Matur suwun, Pak Pokoke Bayu. anggar urut karo barisane ya 100. Mas Petro ki lo ngomen ora. Jan. Apa ta? Dita iso ora? Saged. Nah, iki bagianmu 100 sik. Matur Bawa. nuwun. Kudu. Mbak Fahmi iso? Saged. Ya, nek iso ngono 100. Ya to. Mbak Apri Nggih. saged ta? Saged. Ah, 100. Terima kasih. Nah. Mbak Mimin Dalem nggih. saged? Saged. 100. Ya ampun. Tukon Ya. bapak tukon pilih laris. Mas Garing saged? Saged. Coba kaya ngapa nek iso. Jajal nek iso coba. Bawane ya ngapa bawane? Kula Wasita di. Kula saged. Lah ya dicoba. Dijajal sik. Jajal sik. Kabeh ki pembuktian kok. Ayo. Kaya celana dijajal barang. Lah iya no, nek di pasar ra iso. Ngene iki. Aku yen ora dipasrahi Pak Anom kon ngomong Bayu wis wegah. Iya, Pak ya pasrah. Pokoke kelangenanmu ning alor kidul gawanen. Kucing wae. Wasita di saking Prawinasis. Bayu ora pekewo. Nano. Ora usah disemak kaya amatir. Ora. Nang ngarepe bojone kok ngedum dhuwit ning wong wedok-wedok kae. Wih, piye ora njogo perasaane bojone. Oh, bojone ning mburine kok ngedum dhuwit wedokan-wedokan dhuwit kae. Aku ora. Lho Bu Silvi, anu kok jembar penggalihe kok. Ndar ngopo? Ayo. Coba Mbak Rizky ora. Wasita di, ngono coba. Wasita di. Yo tambahi 50 nya iso. Alhamdulillah. Iso. Matur suwun Pak Iso, Bayu. ya. Jane Bayu ki jalan apa ATM to? Muni iso wae kok metu dledek 50. Ayo Mas Gareng. Tutuke no. Ora ditakoni iso apa ora ngono. Ya nek iso tutuke piye coba nek iso. Ngeling ngono wong urip ing donya iso to? Ya mung kuwi. Lho, itu tuh ya iso. Piye? Bebasan mung mampir ngombe. Lho, Ya mau tekan kuwi kok. lho aku wis diajari bapake nganti entek kok. Coba. Jajal coba. Salat kang 5 wektu. Heeh. Kudu tansah dipun lampahi. Jos. Tutuke apal mboten? Apal lho, padake amatir. Coba Mbak Dita isara. Iku cagak agama isara coba. Iku jaga agama. Bener gak tutuke iki to Mas Garing ta? Heeh. Ya benernya tambah 50 dit. Bener. Matur nuwun. Ya, ini bener. Ayo. 50 Pak De. Ayo pakar tikang. Ayo Mbak Fahmi isara kuwi. Pakar tikang luhur. Bener apa ora Mas Gareng? Mbuh. Loh. Kuwi tutuke iki bener apa ora? Kaya bener. Ya bener ya wis bener itu 50 bener kok. Biji iki kok kudu dikeke. Ya. Sindene Bayu kaya kotak amal rumah saku. Mlebu ae. Wis kono iki cah loro rasane mbah njaluk kono. Kowe njaluk pisan. Ya sing sabar. Wah ya le muring-muring iki lho. Aku upama ora ana hukum lho mburimu tak pateni tenan. Oh, kowe ora melu ya? Oh, sorry. Aku melu. Ayo tutuke Mas Gareng.
ngedoken tumindak mungkar. Yakti urip mangya tentrem lahir batin. Wong bawa karo nesu lho. Sak karepku. Bejo donya akhirat. Wis. Lah bawa kok ora ana. Bawa ora ning mat-mate. Tengkoke Bawa tak dawa-dawa bawa ora tau ngekeki dhuwit tok. Contoh kaya Mbak Apri iki lho. Ngedohken tumindak mungkar. Ayo aja Mbak. Ngedohken tumindak mungkar. 50 nyoi. Aneng mate iki lho. Yo Mbak Mimin. Yakti urip. Ayo. Si urip mangya bagya ayem tentrem. Kuwi bener wong kleru kuwi. Mas Gareng. Wong dalange kowe kok takon aku. Kok terus gelem wangsulan iki lho. Ben kleru karepe ra Mangya karepe. tentrem lahir batin. Nah, Lahir bengi iki ora mayang mung wayange kok sing disewa iki lho. Lho Mas, wong kan yo nganggo kleru sithik nyatane dibenerke berarti dia nek bener 100 nih gandeng klerune ya 50. Mboten apa nggih tur nuwun nggih. Paling mboten pun diapresiasi. Nggih no. Mas Gareng. Pamit ke panitia aku mulai sik ya. kok go bantah. Ditekno ning kene ora dikei dhuwit turu. Ya ora kok aku ngopo kok ya lek. Engko le senengane kok. Isih diarani pimpinan ban sinde ban siladan. Ya. Aku ndak dikira ya diaturke sik pepeling. Iki nganggo swara sapi ra. Ora. Kok nganggo swara sapi. Ora. Oke, kowe iki kakean redaksi to. Yo, bejo donya akhirat. Bertiga, Mbak Darsini, Mbak Lastri karo Mbak Eka. Yo, bejo donya akhirat. Yo, jiro luyak. Bejo donya akhirat. Per orang 150 bagi sana Mas Gareng. Aku rono kadoan. Ayo le. Jaluk tulung. Gareng. Sik tak gawake sik. Yo, diaturke sik. Mangga. Saya tunggu. Rumangsaku kok kaya gosen to. Ken. Le Gareng sing semangat. Ayo semangat. Oh, ala kere. Kok senengane kok muring kok ya. Lah masa mung temeplek tangan terus kon ngoper ngene iki. Ya ora apa-apa no, kadoan no. Ki sing tuwa dhewe iki. Kabeh tuwa. Kabeh tuwa ora tebaske. Pelem kok ya. Oh, cukup ra 150 wong siji. Cukup. Oh, ya cukup lu kok. Alah wis dagake kene kesuwen lu. Kowe iki jane sinjan kok begal. Mbak ya ben ta wong kok. Yo diaturke yo. Pepeling, yo. Wis ben mesake. Wis ben ge lungguh ngono ora apa. Wis men lungguh ngono ora ngadeg-ngadeg. Ayo. Ayo. Lempah to, Mas. Buka celuk Mbak Rizki. Ayo diaturke. Monggo ayo. Yen wancine tansah dinelingke wis wancine padha niyake andang was kumandheng wayahe sembahyang tapi wajib gawe pangeran salat dadi cakake agama limang
Sembah nuwun sampun dipun aturaken menika pepeling dene para waranggana yang spesial ya ta. Kaya Mbak Apri, Mbak Dita. Terus karo mbok-mbokane Mbak Mimin. Oh iya, iki koordinator kok dhewe. Oh nggih no. Apa-apa ki nek ora ono sing ngesuwi engko ndak mung mlaku sakarepe dhewe. Betul. Oh nggih ngono ya, Mbak. Sing ngluruske, sing nginggokke ya bocah kuwi mung cukup dheweke karo lungguh ngene tok. Oh iya wis ngabani. Kayak instruktur ngono ya, Pak. Aja nganti tempone iki ndisiki dadi sing Kudu apa? staccato. Padahal dulur lanang iki mirsani dadi bae. Sapa ta? Kae wong bagus kae wow dite pipo gading ya iki. Mas Didot. Heeh. Oh nggih, terima kasih. Matur nuwun. Kula nyuwun dhateng Mbak Lastri ya pinarasik karo Mbak Eka Suranti rene sisan. Monggo. Wah, yo mentaram. Larak disampirke salam Klaten maju dan sukses saking Mas Ogi WMC nggih nderek monitor oke matur nuwun Aku ki mau pepiling tak aturke sedulurku lanang Darman Sate. Karena bebek kok sate. Lah ya sate bebek. oh senengane ganti anu Mbak Lastri wonten sing ngersake siruning ya monggo diaturke sik Nggih. nggih digarap tayub engko kendangan Gonggomino sing joget gen Mas Gareng Mbak Eka lenggane kono sik karo Mbak Ora tau krungu tembunge wong. piye ta Jerbasuki mawa biaya. maksude Ya joget gogominan ki nganggo mikir kok. terus nyoh wah jangan ngantek bingung wis Oh, ono ya ora dipeksa kok ora cair. monggo diaturke sik Ngenteni ukaramu kayak sapa meneh iki? ora mboten wis Tenan lho. iya ya Peseni danyange kene lho. oke Wah, sedulurku paling bagus. Wes. monggo Mbak buka celuk monggo sir kuning monggo cahya nih ya Sering mesti tetep lakukan terus
sembah nuwun sampun dipun aturaken. Mbak Eka. Inggih enten dawuh. Iki Tritunggal iki ngopo iki iki? Lho, lha piye nunggu giliran no? Enten dawuh. Nunggu giliran kok kaya pasien nunggu giliran. Nggih. Mbak Apri. Kula. Mriki karo Mbak Mimin rene. Sendirian. Kak Yale. Pripun sampeyan mirsani jogete Mas Gareng ra elak. Saya sangat energik luar Saya. biasa. Niku mawon Dek wau niku gitu. Aku ngene iki tok iki urung apa-apa lho ngaten. Wong sanjang lho, Min aku nyambutke nek keringetku rusak grontol-grontol kaya rung wani nampa kayane. Oh ngoten. Boleh. Lah iki bareng iki joget meneh oke. Oh, wong telu itu mbak brutulan. Lah Mbak cucukan. kemudian to ngomong mau Kak awake dhewe iki nyambut gawe Klaten kudu kontalitas. Weh, Totalitas. Apa wah ambek totalitas. Totalitas. Oh, kleru to. Tas, kowe anggere tenan ora konangan wong tak nikah tenan lho Kak. Wani apa piye? Ora. Wani apa piye? Kondisiku Kak, kondisiku. Nyuwun selendang sutera kuning. Katur Sutresna Ringgit Purwa. Matur nuwun saking Naimin Randusari Ler Prambanan. Sik, duitku ilang. Apa? Duit. Kuwi lho ning ira-iranmu lho. Kok piye? Nah. Wah. Udah saja. Kok glelenge lho. Kene tak cekelne ndak ilang kene. Apa? Ndak ilang tak cekelne. Alung ilang timbangane mbok pek. Lelagon menika ugi kula aturaken. Nggih. Kalian besti kula ugi. Sapa? Ingkang ketemben ulang tahun. Sapa? Mas Panji sing ngendhek. Pandu. Oh Pandu. Oh iya. Pandu ulang tahun to? Pandu kok kasih. Pandu ulang tahun. Iya. Iki yoga sing rusak wayang ya kuwi. Lah kok ngrusak? Pandu kok anake Bagong iki piye? Kuwi pancen bapak jenenge Bagong kok. Lah ya kok anak Pandu. Nyuwun selendang sutra kuning, wajibipun Rp250.000. Sapa sing rumasa nyekel dit 200 nglakoni selendang sutra kuning. Sing ora nyekel lungguh. Iya. Mbak Eka, kowe nyekel dit ra? Mboten. Lungguh. Aku sing nyekel, Mas. Ya, enggak selendang sutra kuning diaturke. Olah. Lho aku selendang biru wae ora apal kok sutra kuning. Lah iso apa ora? Ora iso. Kene Mbak Eka, gen dilakoni Mbak Eka. Hah? Piye lek Gareng sanggup apa ora? Sanggup ora nek ora ngomong ora ngoten lho. Dadi tandangi kancane. Lah iki do benjoh ra? Saged no, selendang sutra kuning kok. Hanya lakonono. Piye? Ikhlas ora? Hah? Ikhlas ora? Ikhlas ora ya sak karepku to. Kok getun iki lho. Lah wong iki penyune ngono kok. Ditenono sesuk ning Cilacap ora tak goleke penyu. Apa inci panakmu golek penyu? Akeh. Oh ya. Akeh cedan iso kabangan kok. Ya. Wah, sesuk penduk sampean neh to. Kon iya no. Ngarep jeli kae. Oh ya bocah bengi bareng kok iso jeli. Iya Mbak Eka, diaturke sik. Nggih. Wah. Sesuk ya karo Mbak Eka ya. Nggih. Oh karo Ika kok ora jeleh. Mirang-mirang banjing garenge gantos, gareng Cilacap ngoten. Oh iya ta? Nggih. Ora masalah mbok ganti wong dibayar lunas. Yo, selendang sutra kuning. Maka diaturke. Lah iki nggo apa iki calon iki? Kembangan. Oh, gen beksa. Jer Basuki mawa biaya Mas Gareng. Iki arep pedo. Iki arep. Ya to, Mbak, Iki bawa piye? Jer Basuki mawa biaya. Iya. Dadi mangkon joget kuwi. Ora. Kompok kon nabok ya aku man. Pak Gareng kok jarene ro metu kringete urung leren Lah iki. iya wong tuwae apa segugu ngendikane monggo kalian beksa Pak. Ketoke kene iki urung metu. Ning liyane iki wah. Wis gebrobyos. Kok padha aku ya Mas. Dina iki aku sih deres-derese lho jane. Terus ngapa? Deres ngopo? Kok diateko nek deres iki. Kok senengane kok neko-neko. Yo. Ayo, dong. Oh iya nganggo ngono. Oke. Nganggo lho. Oke. Ayo duwi latih. Oh, anu nanda latih enggak? Ben ketok kontalitas. Ya sak karepmu lah. Yuk. Ya. Ayo Mas. Sae. Malam Minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Pacar baru kenalan, kenal di jalan
Apa kuwi mau? Wong turan.
wong teluwe kaya sak pasar. Rame. Ya ngetoke semangate kaya. Lho kontalitas ya ono kuwi. Iya Kak sabar. Sabar ya Kak. Niki wau podang kuning disuwun Bapak Azam Pundungan Juwiring. Oh, oke. Ngatur Mas Petruk saha Ibu Bupati, tuwin warga Klaten. Nggih. Alhamdulillah. Yo, nyuwun caping gunung. Sing nembang Mbak Apri tak jodokke Romas Gareng. Ya. Aku karo Apri. Iya no. Ya yen iki rada karo Mbak Mimin meneh pisan. ya wis iki wae cucuk iki. Lah kok cucuk kuwi piye ta wong loro ya. Dhuwur. Iki cucuk kae brutu. Aku tak sirik terus to, Mas. Apa? Kok disirik terus karo aku? Ora sirik, kowe iki tak lerenke aja kesel-kesel. Perhatian. Aku delokke mul kowe lubang ngene mau piye, Bang? Ngapa, Mas? Kaya wedhus kosot. Pengen. Ora. Nek pancen pengen tak tempili, Mas. Lho arepnya mah ditempiling jare. Tempili kok tempiling. Tara tempiling. Ayo. Yo Mbak Mimin. Pokoknya sampean tak duetke karo Mbak Apri karo Mbak Mimin. Oh. Ajeng napa bawa mriki? Bawa no, jenglengke no. Kaya jare ben anu nek ora sak grotol-grotol kringete rung lega. Ya iki lho, Pak. Lah, wong tuwa. Ini lagi dudulen, Mas. Nah. Bisa ora? Mula nek mikir aja nyil. Cek. Yo, muni. Oh, Oh pancen ora muni iki ambene kok. karo kowe kuwi tak kon nguripe kah. Alah. Gayane kaya. Yo, Mbak Apri, diaturke. Nano jengleng Mas Gareng. Monggo, yo. Oke. Saben bengi nyawa Saking Pak Ngadinu Pondok Ungu menika kirim kangge para kadang SBA. Sebab nuwun Pak Ngadinu. Macane engko apa ora iso to. Lah piye ta? Iki wancine jegleng kok mbok tutupi karo. Oh, lah aku ora ngerti ki mau Pak Ngadinu WA ki lho. Ngadimin mbok ben. Oh, wong lagi ana wong joget kok ditutupi maca WA. Ya wis. Baleni. Ya no majang. Among karo janur kuning. Mbak Mimin, Injih. panjenengan ya isih sehat ta, Pak? Alhamdulillah kedah sehat kok semangat kok iki jadwale bladekan kok nggih. Lang, Aja nganti kok iki sasi becik. manajemen waktu kedatipun jagi. Nggih. Iya, gawe. Are Mbak Apri ya. Iya, Mas. Boya, Lah piye? boya. Ora kuat. Oh ya. Aku baru mlaku ngene kaya uncek ya. Kaya anakku lanang uncek. Ayo tak udah lantak-tandet. Oh. Akhirnya jenggleng juga. Lagi jegleng lenome kaya ngono ndah sing seumuran. Ayo coba jengleng Mbak Mimin. Sing nyuara tetep koyo no, aku Iya. dijengleng. Heeh, sing nyuara Mbak Apri, sing dijengleng Mbak Mimin. Men pilah bocah sing lagi isinan, paribase jek ijo karo sing wis senior ki engko dak jenglengane piye monggo. Heeh, sing ijo sing coklat iki men iso dipilah. Sing ijo karo sing wis dipangan uler. Jadi iki perawan kencur ngono lho, Pak. Heeh. Ayo. Kembang wae petak. Kowe giling-gilingi apa? Ana kerane. Kedu keran. Apa? Pralon. Wis kono gek raup. Wah, Saking. Ayo. Guna. kaya patung perapatan. Kok Ngono kuwi. papan lho. Kan yo acting
penting to Mas. Tuas kowe senantiasa kowe ngene iki terus aku tanpa ekspresi ya padha jenenge ra ngemong partner. Iya nganu ya. Bahasa tubuhnya kudu mewakili. Menyambut. Lah, ora ngerti. Tak tudun tak ya. Nah. Piye? Lho kok meneng wae. lesung pipit tok Mas. Wong kowe iki dijeglek kok lesung pipit. Reaksi dong. Lah wis saking wis kulinane mergo wis ngapal kok dadi suka reaksi. Bisa ketemu kok ngapal iki. Kok Masamu kok sikil ngapal. Ayo Giti. Sopo Kak Pri. Wah. Jenglenge Kak Genti ya. Geno. Ayo. Ya coba. Nih. Kene. Piye, Lek? Wis Kowe kan jembleng aku, Lek. Jenggleng kok jembleng. Jenggleng. Nek kene apa ganti ya, Lek? Ora, kadian jenggleng ora ana sing jembeng. Ya Allah kaya acara campur sari kota lama. Iya. Ayo. Sing ndi, Lek? Ngarep amburi, Lek. Wis aku apa-apa yen kowe gelem lah wis ora. Lho ora sing nembang ki Mbak Eka sing dijengleng tetep kae. Sugih. Lah rumangsane priye? Mangsamu sing nembangi Mbak Eka makan Mbak Apri wis dhewe mesake dewangi Mbak. Jane aku mau bengi Tenang. iki apa to? Tenang, aku di belakangmu, Lek. Kalian bengi hak paten tetep Aku di karo aku. belakangmu. Hak paten wis karo aku. Arep Harus semangat, ra kena. Semangat, Lek. Nasib. Semangat, Lek. Orang tua itu harus sebagai contoh. Ayo no. Semangat sebagai. Betul. Lah, semangat 45 Lek apa nih? Bareng iki. Piye? Aja disuruh. Kak, ki angger tempuk tek-tok tek tek. Nek tempuk gak garota. Ayo, ora. Nek Udah tempuk. jengglenge mriki sik iki lho. Ora tempo ngegron yo. Mboten malah ndilar ndi kidul. Ayo. Kok dadak tiarang-arang to, Mas? Iki ancang-ancang. Oh iya, Kudamu Kaya pancatan jalu bangsaku. Capitan. Pacitan. Iki wis padha wae kali. Eka, Nan. Pacitan. Iya, Lek. Campur sari kota lama. Pacitan. Wong wedok kok ana postepe. Sarwi. Mbok postep Lah Pacitan. Ayo. Kok iki kok dicoke iki, Leng? Paitane gurku. Iki lha wis latro. Apri. Maksudnya ki dek, nek maksudmu kemburi piye? mbok menawa Pak Gareng ki arep apa jenenge kuda-kuda apa piye? Arep jatilan. Tur ngene lho, Apri ki ngandani nek Mimin ki ngarburi apik kabeh. Aja kira ngarep apik jebule sundel bolong. Berarti kan tak pamerke ngono ki lho. Oh iya. Ayo, Lek, apik. Aku mau bengi iki ngimpi apa? Semangat, Lek, semangat. Ngimpi dirubung siwur. Oh, apik kuwi. Yo. Yo, oi. Masalah. Piye? Lek Gareng. Lek, balik, Lek. Matane aku ning kene lho. Loh, lah mau sama Gus munggah ngono? Oh, sok maneh Oh, kuwi. sok maneh. Alamkum liwang-liwang. Oh, kok le. Wong-wong sing ning kene kok sok Lah maneh. iki sing jarak kok aku. Ayo. Panas. Ya. Panas. Genti madhep rene Mas Gareng, madhep rene. Nah, jegleng Mbak Apri genti. Kene. Kok jolok-jolok sing asli lho. Wong ngene iki ora iso digunakan bagaimana semestinya. Nek sing asli kan padha karo sing ning omah. Lah iya, iki nggo intermezzo ngrasake aku Mbak Apri. Nggo intermezzo dipendem sedulurane men rumaket. Iku persahabatan. Ayo. Anae. Ayo. Hai. Kok kecetit lho.
Wis tua lho. Oh ya. Panas. Drijimu kok oli tok to? Mau bar bingkil. Iya. Nah. Ayo, Bul. Seleng seru. Hoi. Rasane piye, Biasa ki, Pak. Hah? Biasa. Ora nek apa ning ngono lho. Polahe. Ngapa ta kuwi? Ora nek apa, ora nek piye ngono lho. Ora teko. Piye lek piye? Ketok iki kayane kridane kaya ning eksekusi akhir iki ora ono apa-apane. Dadi eksekusinya. Ya ora ana apa-apane wong pethuk padha bolone kok. Ayo. Saiki karo Mbak Eka. Oh, iki parian ora nganggo jenggleng no, parian. Ora jenggleng no. Parian sik. Ano Neno, yo Mbak Tarsini parian sik. Yo. Kulaan permen. Yang Surabaya. Nek Surabaya. Kota Klaten. Jaya selamanya. Amin. Karo ngonekke Klaten Jaya ndadak kulaan permen barang iki. Oh ya ben wong pantun kok ya. Oh, parian to. Monggo Mbak Lastri. Ano Neno. Tuku duren. Cacahe 6. Cacahe 6. Warga Klaten. Tansah ayem tentrem. Amin. Pokoke anggar durine N iki mesti Klaten. Yo Mbak Fahmi. Pak Sular. Oh, Wah, beda. Pak Sular. Ngunjuk es. Klaten bersinar. Nggih. Semakin sukses. Amin. Yo Dita. Mangan kacang. Karo glali. Sing nonton wayang. Mugi kathah rejeki. Amin. Yo Rizky. Banggreng. Cacahe 3. Lek gareng. Sehat selalu. Amin ya Allah. Amin kasihan. Cacahe wis sak jagat sing ndonyake siji tok sing ndongake siji. Amin kok senenge ra jamak. Amin ya Allah, Baim senam ya Allah. Apa? Babi. Baim. Oh. Baim babi. Terus kuwi babi seneng ngono. Ayo Mbak Eka. Ayo. Tempe goreng. Cacahe 3. Lek gareng. Kaya Kowe yen anu njaluk tak perwasa macia-cia apa piye? piye? Kok sing apik to, lek gareng apa? Kaya bapakku ngono. Gentine bapak kok. Yo Mbak Apri. Mano Neno. Buah pepaya. Buah alpukat. Bersama Bu Sri Mulyani dan Pak Yoga Hardaya. Terus. Klaten semakin maju dan kuat. Amin. Ayo gitu ya Pak D. Pak D, Mbak D. Pak D Sukimin. Ayo Mbak D. Ya men. Nyeng kalen. Wah, Pak D. Oh, sabane kok ning kalen. Apa ora ana kamar mandi kok ning kalen? Lho sida tekan kalen wis entek. Apa kuwi? Neng kalen. Tiba ke lumah. Yo, syukur. Jere raga tuwa kok. Nggih, terus Warga Klaten mugi barokah. Amin. Yo Mas Gareng. Aku yo ki. Ayo no. Kelengkeng. Pepaya. Mentimun itu nama-nama buah. Lah ora parian ora bali iki piye? Isine apa? Kowe ngerti Punjul Soekarjo kae? Ngerti. Lah nek parian ngono kuwi. Betul. Jebles. Lah aku ki parian kok piye? Lah kok ngono, pantun yo duwe ayo. Ana isine. Duren. Regane larang. Mas Gareng, akeh sing nyayang. Iya. Amin ya Allah. Mbak Mimin mbok disayang Mas Gareng. Amin ya Allah. Kok kaya Dracula Aku ya manut sing dawuh. Ya disayang Aku ya manut sutradara no.
Mimin kae dagelan sak karepe dhewe aku malah kuciwa jenengku Cemarno. Aku manut sing Ngapa, Pak? Golek snack. Ayo tutuk kene jengleng. Mbak Eka, ayo Mas Gareng. Jengleng yo. Isih to? Ijek no. Nano. Sing dijengleng Mbak Mimin. Oh, salah nggon. Salah nggon. Salah kamar kamu blokmu sana. ki salah terus lho Pak, blokmu salah terus ket mau kli. Asik. Dadi bahasa visuale ra apik nek sampean ngono ki carane. Iya, Mbak. Mimpi Panas udan panas udan panas diudani. Oh, isis banget. Kok nyaut baru pasaku. Aleng-aleng capek gunung. Madepe rono, ramuni to. Madep rene ramuni. Bahasa jegleng Mbak Eka bedak kabeh. Lek, aku ora trimo ngene iki, Mas Bayu. Piye? Aku ora trimo ning kene. Ya ora trimo. Nyambut gawe aku ning kene pakaiane pun sopan. Ning kene nek awar le gareng cacakane kaya ngene kuwi jenenge pelecehan seksual. Aku enggak terima. Aku ya ora trimo. Dadi wong wedok aku ya ora trima. Aku ora kirim. Kaumku dianu ra. Kok ora kirim piye? Lah dhewe ora trimo, aku ora kirim. Loh, kudune nek joget ki enggak seharusnya kamu tukkan ke saya itu enggak. Enggak boleh. Oh, tadi raine ra itu madep rene. Bukan mukrim. Masa tukan sini tuan nih. Enggak boleh kalau kamu joget madhep ke sana. Kita itu bukan mukrim, Lek. Oke lah kita bekerja, kita profesional, tapi enggak harus seperti ini. Oh, sithik wae kok. Oh, tadi itu jengleng nih ra itu madep rene. Oh, ngono. Yo, tak tudhe tak ayo. Tak. Oh. Iki Piye ta kuwi? Sing madhep brono ki sawake. Iki wes lho. Lah ki nak gur mustaka tok sing madhep Lah, brono. iki ne melu. Nah, Derek. Kok angel men to nyanyah duduk. Wah, angel men. Ini masih bisa dipergunakan. Yo, Sing marep iki sak bekakane. misoa, yo Mbak ya. Misoa capek gunung layang mas latihan ladang sarta Etang bali ulang terus bablas anak kami. Yo Mbak Amri.
Lanjut. Seger ya. Yo. Yo. Ngapa? Sing ngendang rapik. Piye ta? Beduk karo ngendang padha cingkala bola-bola cingni. Ora diblong. Diblong piye? Terakhir kali der rekosane sepiro ora dikendangi. Lah wong ora pase kok ya. Nanda utama kuwi, nanda utama. Yo. Jiro luyak. Syukur bisa nyawang gunung desa lagi aja ini ora ilang kone padha lara Terima kasih, matur nuwun. Sampun diaturke caping Gunung Mas Gareng, Mbak Eka, Mbak Apri, Mbak Mimin. Sawetawis satur manglipur mesti kata lepat nyuwun gunging sampudra pangaksami.